Janter ya. Bakal butuh akeh golek rezeki. Alhamdulillah muga-muga lancar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah namatu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Syukur dumateng sedaya Allah, mugi kula lan panjenengan sami tansah imut, tansah ngambali, tansah mujudaken kanthi waosan hamdalah sarengan. Alhamdulillah, merga saking sedanten nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami, kula lan panjenengan sami tesih seger waras, tesih buger ya. Sehat toh? Gitu. Lemes ya, biasa. Aku ya lemes jane. Ning alhamdulillah, pokoke disyukuri wae merga niki carane kula lan panjenengan sami nyerak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Merga apa? Merga yen cedhak kowe arek njaluk apa-apa ya kelakon itu. Pengenmu rak akeh to. Tapi rak caramu rak macem-macem. Lah cara sing paling gampang iku nyeraki sing duwe. Nah, sing duwe ngalam donya sapa? Gusti Allah. Sing duwe gawean, Gusti Allah. Sing duwe mobil ya Gusti Allah, sing duwe omah, sing duwe lemah itu ning alam donya iki, sing duwe donya lho Gusti Allah. Dadi carane nyedak ya pengen nyedak sing paling cepet, pengen ngopo-opo kelakon nyerak ning Gusti Allah, ora walik-walik ngono kuwi. Pengen iki nyedaki kae ya, pengen iki nyeraki jabat ya kene to. Lalu nyeraki sing pertama kudune nyeraki ning Gusti Allah. Piye carane gen cerak karo Gusti Allah kan ngono to. Cerak Gusti Allah, insyaallah kabeh bakale entuk pitulungan. Ayo bareng-bareng sapa wonge sing cerak karo Gusti Allah, insyaallah entuk pitulungane Gusti Allah. Lan wong sing paling cerak iku biasane wong sing diuji, gitu. Akeh no iki wong-wong sing diuji lara, diuji dompete, diuji lara. Wae sing diuji-uji kae mesti cerak karo Gusti Allah. Wong-wong sing cerak karo Gusti Allah iku kadang malah wong-wong sing diuji. Nah, kamangka nek saiki kula lan panjenengan sami lagi diuji, iku seneng kudune ya. Merga kabeh iku sing nyiptake Gusti Allah. Sing ngatur awake dhewe saiki lagi krasa gratis ngene iki ya Gusti Allah, ora piye ya to. Mbok kira sing ora piye kowe tok ya. Saiki apa kowe jenenge wong digawe kae ya to. Wong digawe iki ora mok senine tok, ustate mangsamu ora kanggo. Nanti aku ya rapati piye ya. Ning alhamdulillah pokoke tak syukuri ya. Jadi ngopo merga cedhak karo Gusti Allah. Ning sak gede-gedene masalah ya kuwi mesti enek solusine. Ngendikanipun Gusti Allah, innamal usri yusra. Sak temene wonten ing kesulitan mesti enek kemudahan. Wis pokoke pasti kuwi positive thinking ya to. Iki lagi cerak karo Gusti Allah, muga-muga awake dhewe kabeh entuk solusi. Lah solusine apa? Pertama, ngetikanipun Gusti Allah wonten ing surat Al-Baqarah nika, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah. Wi, solusi kuwi. Piye? Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman. Rak iman kabeh ya. Seniman iman kabeh ya. Seniman kan ning kene kan seniman eling Gusti. Wong seni sing padha iman. Iman kabeh insyaallah. Iman kalih Gusti Allah, iman kalau ketepanipun Gusti Allah. Pokoke bismillah sik. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah. Wong-wong sing padha iman dadekno ya njaluk pitulungan karo sabar lan salat. Lho. Mosok iso ya? Rumuse iki berarti nek wong lagi itu masalah iki sabar karo salat. Kok iso lho? Pertanyaane kan kuwi to. Wis do bingung to. Wong kok sabar karo salat tok entuk solusi. Kok entuk pitulungan saka sabar lan salat. Nah iku mesti do tekon. Mergane sing duwe masalah iku Gusti Allah. Sing ngatur masalah iku Gusti Allah. Sing kei solusi ya kudune Gusti Allah. Lah saiki dhewe iki wis nyerak karo Gusti Allah, sabar nglakoni perintahipun Gusti Allah. Insyaallah janjine Gusti Allah ora janjiku. Nek janjiku, janjimu, janjine ya ta. Lungane ra nganti suwe-suwe. Lah aku yo ora ngerti. Pokoke nek janjine Gusti Allah mesti kelakon. Kamangka iman iku dibuktekne nang kene iki. Pas lagi longso kaya ngene iki, iman dipakohke sabar ateges ki ora gur nglemprak tak ngenteni sabar yo ora. Dadi sabar ki ya tetep golek solusi ning sabar. Iki digawe solusi iki gak keneng, sok golek solusi kae gak keneng,
golek siji-sijine. Gak kena. Insyaallah mengko mesti enek solusi. Inna ma'al usri yusra. Dikuatke atine, diteguhke imane, mengko bakal cerak karo Gusti Allah. Sik kurang marem, enek siji meneh. Iki ayat iki ayat andalan ya, ayat anti galau ya, paribasan digone ngendi keneng ya. Dadi ngendikanipun Gusti Allah iku enten surat Ali Imran 139 ketok ya. Danggo dibuka 139 kuwi ngendikanipun Gusti Allah iki wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mukminin. Aja padha rumangsa lemah. Aja padha rumangsa sedih. Sak temene kowe kabeh kuwi lagek diunggahke derajate yen kowe padha iman. Yo, bismillah, muga entuk solusi, muga cerak karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kabeh entuk berkah donya, berkah akhirat, berkah Gusti Allah. Kirang langkung nyuwun pangapunten, bila fisabil haq wasabiqul khairat. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.